Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi arep ngedros jagung, bos. Ada jagung, jagungnya bos. Bos. Latan bos. Nah, oke bos. Jadi persiapan untuk ngedros jagung, bos. Jagung. Ya, apa? Boleh apa? Sandal siapa? Niki lho. Tukang das bos lagi teko iki lho. Tintane 2 minggu lagi teko iki lho tukang das. Tukang das mendem bos. Cukup enggak solar sak ngono iki. Turah. Turah tenan ora ta. Lho, jadi iki mengedas jagung bos. Kalau jagungnya jagung saiki wis lak udan terus ki. Yo berarti positif sing kuli siji kan nek? Karena berarti aku melok dadi kuli ki. Ya neron teko iki lho. Ya apa Mar? Lawan telu ngatasi wong jagung pira lah. Jagung saiki kok. Mana ya po? 300 bos. Oke bos, jadi Mbak Sita ngumpani mau ngedos Fortinus delok kledek. Delok kledek nasabahmu Pak Anwar, delok nasabah iki, nasabah setia delok TV penonton TV setia, delok sing didelok iki lho. Ngono bos. Mbok masak apa bos? Waduh kenen doseng. Desa kan tak Biya keng darah tinggi kabeh ora. akeh mumet ki wis. Darah tinggi tenan iki lho. Lho, delok. Ki gledek ya nek opo ki? Kiloan ada kering tempe, nasi goreng Mbak Otit, nasi goreng enak. Dari mau kayak kono nyapa? Kilo, iwak bos. Kinggo kena darah tinggi tenan kinggo. Kono, iki persiapan toto bos, toto. Siapa? Mbok rong. Masa wae lali. Iya, soalnya ini kan anune kan awan to. Rencanane awan ndak. Dibae ning kono pi ngedos nek wong telu arep ngedos, arep ditinggal gak mentolo soalnya apor. Terus ngenanku pending kayak bengi ae ngono. Esuk nemen tapi engko dibateri karo PT Semoyo. PT Semoyo wae rene. Ngono bos. Oke, jadi engko lanjut nek wis ngedos bos. Oke dan jadi ini bos ngecek ngedos bos. Ngedos. Motornya nih, reponya nih. Terus tahu welpon toh, oke. Ayo ngedos ya. Kok iso ngedos ya. Mana di? Mana di? Ayo neng kono, bro. Jagung loh, mene tumpuan ora elok iki lho. Wis dol isuk engko. Dol isuk aja turu. Ya ora, dol isuk kok. Kayak jagung ya amene biyane kok. Lah lagi. Barang iki lho sak tumpane ra elok iki lho. Dol iki. Đây Kingo cho lịch sự to. Cho lịch sự to Kingo. Đấy.
Yo. Hah? Yo kowe to. Malah aku malu. Kuwi langsung jae. Jon. Langsung jaiten ben ndukno wong. Kan nutut piye? Angkut sesuk kena nipis. Ya, gue garing berapa? Iki terus bagian apa wae dhewe iki? Bagian nyawang ya. Tak kadar iki. Kadar siji mbok. Ono kadar goseng. Lebose ndi wae? Ning nang mandi. Tapi gelis iki. Tapi gelis jos iki. To. Wonge kaya wetok. Biasa kira aja gula. Besok rawan nggo telu aku. Bener. Alah, nggo telu. Ra iso nggo telu aku. Enteng iki garing kok. Lebat. Kegiatan hari ini ngedos. Besok bebas. Kok iso? Ora rusak ke? Oh. Masih nyale berarti? Oh alah. Wis bar no kalau balik. Lah iya wis bar. Terus memuat tulang no kae. Jadi rana. Ora enak to dene bulan. Iki ngono kok. Kita apa nih? Kita apa itu? Berapa lagi? Buat tiga. Oke, jadi ngono bos, jadi lanjutnya selarane. Ngono lho wong. Tenang ki arep apa? Belum. Ora mampu, Bos. Ngono lho, kamera cilik iki lho, petes mau dinteni awet sore lho, gak teko. Diuni kok to. Diuni dire apa? Sing uni lho sapa yo ya. Persenane opo? Praga. Yo. Ya, Bra. Iku lho, akeh lho sing anu. Kanca ngono wae. Tak tuturine sida apa orane lho. Iki lho. Lah, kemarin iki ngirim iki. yo ora aku keliwat. Iki sing dirilani masa ngene mbane iki terus kono tok. Ya besar. Aku ketwetan jiwa kure kedung jeru yo. Dia dhewe dudu. Yo kalau noto tinggal ngurine. Soale Aku kak wis rono lho kajaku. ora apa-apa kok keconcokan terus kayak kadung kau demi dhek. Nek ngedos arep ngiwahi ngedos karo nukono apa bintang. Lho. Ndang kerene iki sing apa
Bintang Mbak Atlas ngono kan. Lah lho. Loh, Aku soalnya medhot-medhot amplopling lho, Sang. dine Ning kono. terus yo mae kono ya. Kan kuwi kok. Itu kuwi. Bu, Pira? Karena kayak iya. Bane piro? Tok regane pira? Ayo Jan. Yang warna ungu. piro? Bos. Oke, stop piro ya? Pira? Bir loro kaya yo bir. Mau jan. Anu, anggur Berapa anggur? karo sawah-sawah. Sampai Atlas nih. Sampai Atlas, sampai anu sirup. Berapa? Apa? Bir tok. Jadi paling nek kasih aja 40. Ya antara kuwi, neng bobol wi. Enggak nambah boleh. Neng bobol neng nganding etane anu lho. Bir loro. Iya, ki namun jaluk nih. Bir loro mbak apa? Kena anggur lho. Anggur apa sih? Arek lho, komandane. Ora ki kok Anggur. Apa, Bos? Anggur karo engko apa wis sampe gawe ora tau engko. ora apa-apa. Apa ya? Betul endah sih bareng gas. Mempecah to engko. Samare sing ngedot. Gak sange itu lebokne mandas. Tapi gak apa-apa engko kita nyepetno. Gak tambah kesel. Wis nang. Apa? Dewi. Saya 250 lho, sampai. Sampai. Tambah iki aku ki kira duwe yang gede tusik to. Kuwi 250 kurang-kurang. Gak. Wis. Bir loro. Soalnya 100 Heeh. terus anggur Anggur paling gak 80 90. besok 1000. Gue terus tukane nih. Bir nih. Bir pas ngerat Dia ya. pareng demang Wis karek kono lho. Saoleh ngono ae. Nek kantai ya aja dicorkan. Iya, gitu. Yo, ngono pas gede betes Saya wong ulasine mau pati janji. Ya. telu yang entek. Jagung king kok didos. Wis tak tekan Ya betul wis bir. Iki wis kono bir. Ikan. Atas suwun bos, atas suwun kanggo betes semoyo. Wayar ki manyedes kawon. Coba. Itu semua ya? Ya di kalau gowese silu Taiwan bir kali. Ya karo cika. Anu Banteng piye? Pegosak. Kosong lho. Sandalmu kita. Lontang-lontang. Lah nyapa to sandalan mau kene Kilo. bobol kok. Gak usah sandalan. Gak jajan titipan bos. Heeh. Kayak apa? Lah ndek awan kuwi wonge tramuni. Oke, kita tidak bengi karena janji. Lagi tenan kakak ditagih tenan. Ingat nek Kuwi gak dido sawat jo. Ini dido bengi, dadi nyon. Wong ngono udah nagih aku. Ini gara-gara kowe lho. Marai-marai ra bener. Terus piye kon ndadakno kipas e. ya enggak Kon tenan aku. Kon tenan aku. dada de bino rusak. Tak kan ge sutres kan mulai rene kok. Engko sutres omongi kipasnya pecah ngono. Ojo ngono aku susah dandan tenan. Dandan tenan teko nggon jare panbele jare langsung blundus panbel anyar. Mabuk. Gitu teman rene no Yaman. Ngebos ade. Iki petes maya wis teko. Soale ki jagung ki petes malah bos sing nimbang. Ngono. Soale tukang dose kurang. Mar mbok unek-unek. Jasane dipansik. Nah, klo, bos. Wis sing diuni, wis di janji, wis ditukokno. Piye, guys, Dre? Janjimu. Anjing kuwi gelem ngedot tak tekokno bir. Ngono. Iki nek persanane bos. Nek mudah ditukokno bir iki janjine wis ditukokno karo PT Semoyo. Usah bos iki lho. Wis tak njaluk apa sebenarnya gak njaluk mobil ditumpakno tapi kluthuk. Aneka mobil siaga. wis siaga. Lho tukokno piro iki? Sakmene bane iki. 4K.
Wis jadi ngono iki. Janjine PT Semoyo wis ditepati. Yo dhek sekali apa duwe janji mesti langsung ditepati, Bos. Oke, closing kah? Nah, aku juga anu. Gue apa toh? Reko. Gue apa? Eko. Wah, teko. Oke, jadi ngono ki pos konten tak kira pakene. Pokoknya terima kasih untuk PT Semoyo dan teman-teman kabeh. Jagungku wis didos. Pokoknya matur suwun. Pokoknya dengan terbaik untuk panjenengan. Oke, konten tak kira pakene sekian dan terima kasih. Di video-video berikutnya. Asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.